Ndara Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Pancen kepara nyata, kowe tak takoni ngaku ya, Truk. Nggih, kula mboten ajeng goroh kalih pepundhen. Jer nyatanipun sampeyan niku bendara kula, kula mboten ajeng goroh. Truk kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku ingkang bakal mulasara karo kowe. Mula mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petruk. Mangriyen to? Dirembug sik perkarane, rasa dadak rembugan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petruk. Ayo gong gong gong. Ayo gong. Sik wetengku lara, aduh. Wetengku lara banget iki. Lah terus piye iki? Sik lara tenan iki, lara sak dhuwur-dhuwure barang iki, Truk. Oh apa? Heeh. Waduh, tekan pulung ati ya, Truk, rasane. Asam lambung. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kon ora mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sik, Truk. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap lho Nino, siap, siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa, ning ya sampeyan nampa atur kula, tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing luput sing pundi. Perkara Petruk ajeng mangboto bandanen. Petruk ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Ngoten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Sunan Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, duwer niki. Adi kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku pun wonten Sinuwun Ndarawati Sinuwun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinuwun Mandura duka. Bagong manusmaning jajaran sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinuwun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong ra duwe. Bapakmu ki wong melarat, mung gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku niku anak sing model piye? Nek ngunekke Petruk ngunekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, "Eh Antasena, kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok." Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggale. Bejo kuwi rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten napa-napa. Wis mari ya, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora, ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh ya, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Gosike, gosike. Wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki, Truk. Ora, ora. Iki ming tanganku kemlawe pun kena wetengmu kok. Tak kira nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng? Sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Iya, goleki kowe mbondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migrain ndasku, Truk. Kok tincrekku to? Kono kene, ndungklukane tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara, di sing ngambeyen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula ken pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja bales, kowe manut wae. Atene modar. Truk Garukaca niku otot kawat balung wesi. Uyuhe wedang kopi wis gong wis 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 gong wis wis. Gong. Heeh, ya wis ya wis. Nggo neh. Ngoten. Kula nek dipotrol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara anu nguripke wong mati. Kuwi lampuh ngono kok. Anu wae kok netel. Ak dhewe sing nggawa malah ora wirawiri lho. Nek ditetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene ngene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh, tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek cara men Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh, siap. Aku tak lung, aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih nggih, engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek perkara gedruk kok ndang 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 dune ning dun ora kuwi, kuwi rak gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oh nggih. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Heeh. Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dinteni nang ngene Ndara Garukaca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biasa. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Eh dinteni Ndara Garukaca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wah ora usah wedi, iku tak gedruke ping 3 men Ndara Antasena jedul. Ya. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Enten apa kok rawuh mriki? Petruk, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Oh nggih. Leres. Lha pripun to? Didhawuhi dening Siwa Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa? Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Pancat pundhakmu tak gembol ndasmu dina iki, Petruk. Ing Jaja muntap ler kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Nun sewu, Den. Pangandika sampeyan sing Keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangendika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho Gus, niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kaladewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentala ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Kula niki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentala pateni Petruk, mang pateni. Lah sak dadak kok kan gunem. Mang pateni mboten napa-napa. Nggo mang potol sirah kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampeyan iso, wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau dadi jedi teng Kawah Candra Dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentala mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang pateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Rasa ngrekoso-ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu, dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho lara ati kula nek cara sampeyan kaya ngene iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Mergo Prabu Pandu simbah sampeyan niku arep ratu-ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. So. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Meng kari njewewek-njewewek luhku wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Terus klipat mabro, mabur. Ngamban Dirgantara. Heeh. Wah, pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo aku kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Heeh, didumdil piye? Didumdil gandeng aku wis ngalahke loro ming kari Antarja. Tandang ana. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau ming nang burine terus mung ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki ming kari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak rewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putu ula. Putu ula piye? Mbah Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, Matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Heeh. Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi thenguk-thenguk parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, ula. Ula sendok sing paling entek-entekke, Gong. Apa? Heeh. Kuwi kei sego goreng yo entek, kei bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhe kae. Ngisore ketok ijo banget nggo nglekar kok kaya penak banget. Engko nek wonge goleki kowe, omong nek aku ora ono. Siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki, sampluki, Gong. Papak keperanggul mungguh ngayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kepapaknya mungguh ngalogo oh Ndara Antarja. Yo Bagong, aku sing tekan kene. Wigatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku, aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah, aku muni ora ana. Ora ana. Aku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa. Tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu e. Ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca Tani. Kanca Tani kok omong-omongan. Kanca Tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti e. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane-liyane, liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Ragone radione kanca-kanca. Lu tau krungu ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk. Iya. Lho ngopo dadak suluk barang? Ya men seniman e padake. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Magirire runanggono, runanggono. Hong. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Lho. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku e, Jo. Lho. Lho piye? Jenengmu sapa? Antarja. Diundang Jo ora gelem. Kon ngundang Antarna piye? Busine nggon endi? Ya sakarepmu lek ngundang. Ah, ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wae tak tileki. Nek perlu tak go ning rumah sakit. Tak infuske. Men Petruk ki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk. Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngunek-unekke karo aku. Tak unek-unekke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unekke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo cah nom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ngula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tokno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra jama-jama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Arep gawe mlonyoh awake Bagong apa? Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk, ora tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anake ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petruk penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan, ampuh kok edan. Ya ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadakno. Waspadalah. Telapak aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Sunendra Werkudara mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora? Ora ketap-ketip. Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhakke ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia, aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu, muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Jo. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya le bengok-bengok banter banget. Heeh. Ling ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Lho, kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe mung ngapusi kok. Aku dadi kono percaya. Sajake epek-epekku iso malik tenan tur ning mbuh dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik-mendelik mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya, Truk. Heeh. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Engko nek anu, wah ampuh tenan e. Heeh.